Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ihdinas siratal mustaqim. Khairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Innamal mu'minuna alladzina amanu billahi wa rasulihi wa idza kanu ma'ahu ala amrin jami'in lam yadhhabu hatta yasta'dhinu. Innal ladzina yasta'dhirunaka ulaika alladzina yu'minuna billahi wa rasulihi. Fa idza sta'dhanuka li ba'di sya'nihim fa'dzal liman syi'ta minhum wastaghfir lahumullah. Innallaha ghafurur rahim. Innamal mu'minuna angin pesine uta wong mukmin sing tenanan, sing sejati, sing sempurna. Wong mukmin tenanan iku alladzina wong akeh amanu kang iman sapa alladzina billahi lan Allah wa rasulihi lan utusane Allah. Wa idza kanu lan nalikane ana sapa al mukminun ma'ahu sertane rasul, ay rasul tegese sertane rasul. Ketika orang mukmin bersama rasul ala amrin ing atase perkara jami'in kang bebarengan. Cara sakniki urusan bersama ka khutbatul Jum'ati kaya dene khutbah Jum'ah. Lam yadzabu mongko ora padha bubaran sapa alladzina amanu. Ora ninggalno nabi dhewean li uru di uzrin krana anyar tekane uzur. Anyar tekane barang sing dadi uzur lahum kedhe mukminin. Hatta yasta'dzinu sehingga njaluk izin sapa al mukminun hu ing nabi. Innal ladina sa'tamna wong akeh stadziruna kang njaluk izin sapa ladina ka ing sira Muhammad ulaika. Utahe mengkono-mengkono ladina iku alladzina wong akeh yu'minuna kang padha iman sapa ladina billahi lan Allah wa rasulihi lan utusane Allah. Fa idza sta'dzanu mengko nalikane njaluk izin sapa alladzina amanu ka ing sira li ba'di sya'nihim. Kedue sebagian urusane alladzina amanu amrihim tegese urusane alladzina amanu. Fa'dzan mongko ngekeki izin sira Muhammad liman maring wong. Fa'dzan mongko maringi izina sira Muhammad liman maring wong syi'ta kang karep sira Muhammad minhum saking alladzina amanu. Kowe berhak ngekeki izin bil insirafi kelawan wong iku bubaran. Wastaghfir lan njaluk sepura sira Muhammad lahum kedua alladzina amanu. Allah ing Allah. Inna wa sa'tamna Allah ghafurun dat sing akeh nyepurane rahimun tur akeh welasi. La taj'alu aja gawe sira doa rasuli ing nyeluk ning rasul benaku mantarane sira kabeh. Aja mbok gawe kadua ibadikum kaya oleh nyeluk sebagian sira kabeh, manggil sebagian sira kabeh ba'dun sebagian. Kowe nak komunikasi mbek nabi utawa nimbali nabi aja kaya nyeluk antar kanca. Bi antakulu gambare arep ento ngucap sira kabeh ya Muhammad tuhi Muhammad. Balkulu balik ngucap sira kabeh ya Nabi Allah ya Rasulullah. Oleh ngucap filinin ing dalem alus wa tawaddu'in lan sopan santun. Wa khafdi sautin lan lone swara. Qad alamun teman-teman pirsa sapa Allahu alladzina ing akeh tasallaluna kang padha bubaran sapa ladina. Mingkum saing sira kabeh oleh bubaran liwadan hale sembunyi-sembunyi. Sembunyi tanpa pamit ujine liwat. Ya khurujuna tekse metu sapa ngakeh minal masjid sange masjid fil khutbati ing dalam khutbah min ghairi istidzanin kelan tanpa pamit khafiyatan tur hale samar mustatirin tur hale tutupan kabeh gawe tutup biseen kelan perkara. Waqat tutekot li tahqiqi krana makna tahqiq. Kejadian iku tenan maksudnya. Fal yahdhar mongko wedya sapa alladzina wong akeh. Fal yahdhar mongko wedya sapa alladzina wong akeh yukhalifuna kang nentang sapa alladzina. Nentang an amrihi saking aturane nabi utawa perintah nabi. Amrillahi tegese perintah Allah au rasulihi utusane Allah. Au rasulihi utawa utusane Allah. Wedya antusiba yen to mekenani ing alladzina, antusiba yen to mekenani hum ing alladzina apa fitnatun. Apa fitnah? Manane fitnah bala tegese prahara atau coba utawa azab au yusibahu. Utawa mekenani hum ing alladzina apa adabun siksa alimun kang larakno fil akhirati ing dalam akhirat. Ala ilingo innalillahi sak temene iku kagungane Allah sarasan maute apa wae fis samawati kang dalam pira-pira langit wal ardi lan bumi. Milkan apane kepemilikane. Kabeh sing ning donya wae Allah wa khalqan lan yo ciptaane. Yo kabeh digawe Allah wa abidan lan kabeh iku dadi budake Allah.
Qad ya'lamun teman-teman pirsa sapa wa ta'ala mak ing perkara antum kang utai sira kabeh ayyuhal mukallafun he wong-wong sing mukallaf alaihi ing atase minal imani sang iman wan nifaqi lan munafik. Wa yauma yurja'una ilaihi wa ya'lamu lan pirsa sapa wa ta'ala yauma yurja'una ing dalem dinane den balekna sapa wong akeh ilaihi maring Allah. Fihi tetep ing dalem dawuh yurja'una ilaihi iltifatun iltifat utai pindah anil khitabi saking aturan khitab maksudnya saking makalah atau siyakul kalam sing kudune khitab. Mata yakunu tegese Allah pirsa kapan terjadi dinane yauma yurja'una ilaihi fayunabbihum. Mongko nyritakno sapa wa taala ing wong akeh fi ing dalem bima klan perkara amilu kang padha nglakoni sapa wong akeh minal khairi saking kaapian wasyarilan keelean. Wallahu ta'ala bi kulli shay'in lan saben-saben perkara min amalihim saking amale kabeh. Wa ghairi halan yani amal alimun udat sing pirsa terus niki kula terangaken nggih terus sing jadi perdebatane ulama usul fikih nggih sing dadi perdebatane ulama usul fikih niku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu kan ndak punya waris sih. Mboten gadah waris dengan arti enggak ada orang yang sepersis Nabi. Sebab niku Nabi itu nggak akan tersamakan gitu, atau disamai siapapun setelah Kanjeng Nabi. Misalnya khutbah Jum'ah gitu. Khutbah Jum'ah itu dengarkan khutbah Jum'ah itu nak nganti ono sing bubar. Niku dikritik tenan mbek pangeran. Dadi Nabi pas khutbah mbok tinggal mire utawa senajan to ono udzur, nek ono udzur iki kudu pamit. Ya kalau ceritani guys, pokoknya Nabi ini pas khutbah terus wonten tiyang misalnya kudu teng toilet napa teng WC, niku riyen carane maju sampai Nabi mirsani, nak engko terus ngekeki kode, mboten ngomong maksudnya ngekeki kode, nak Nabi ku pirsa nggih ento, mpun terus mara jeding napa mara WC, pokoknya maju iku nunjukno nak ndekne pamit nggih, maju iku nunjukno nak ndekne napa pamit, tapi ora usah matur. Kemudian yang menjadi perdebatan ulama itu apa selain Nabi misalnya ulama misalnya itu seperti Nabi. Nah itu ulama berdebat ndak akan seperti Nabi. Sebab niku meskipun rata-rata ulama ngendikan adzan mbek dadi imam niku afdal di. Muadzin mbek imam. Nah cara keyakinane jenengan niku muadzin mbek imam niku afdal di. Apik endi? Apik muadzin kan? Dados imam iku sono kerene ono gaya. Pemenang imam Jumat gendani wong akeh tekane terlambat miyak wong kan gaya. Lalu lucune cara fikih niku sunat. Mulane kula hukum fikih sing anti ra cocok anti mati ngene. Dadi nak cara fikih niku imam kesunatan teko guri terus tekane guri miyak napa wong. Dadi macem ngono. Ono hukum ngono niku. Nggih hukum resmine fikih niku imam kesunatan teko guri apa ngarep? Imam lho. Guri. Jare alasane nak teko ning awal suwe-suwe wibawane ilang. Anjen terakhir ra wibawa. Wong nak wibawa cek teko ngarep cek guri apa pantra. Iku nak cara fikih, iku imam iku kesunatan teko guri terus miyak wong aja ketok suwi-suwi terus ngamuk. Maksudnya khutbah terus ngamuk niku macem ngono maksudnya. Iku ora cocok. Nah itu dalam pendapat sebagian fuqaha itu mengkritik afdol imam, alasannya Rasulullah itu enggak pernah adzan tapi imam. Jadi kamane muadzin mau niru Bilal, nah imam niru Kanjeng Nabi. Jari-jari sebagian fuqaha. Untungnya pendapat itu dianggap lemah, dianggap ulama yang kurang terpelajar, yang tetap afdol adzan. Alasannya Nabi ora kena ditiru. Jamaah irungokno tenan nggih. Jamaah iku muk fardhu kifayah utawa sunat muakkadah. Pokoke ulama iku antarane jamaah iku sunat muakkadah utawa fardhu napa? Iku nak nganti sing adzan Kanjeng Nabi iku dadi fardhu ain. Mane wong top ku dipenging adzan. Engko sing ora wajib-wajib dadi wajib. Mane Nabi dipenging adzan mbek pangeran. Perkara Nabi sing adzan jamaah fardhu ain. Mosok diundang Nabi ditinggal turu. Nah, tapi nek sing ngundang Bilal lah wong turun lah wong Bilal wae. Dadi ono ulama oleh mikir ngono. Dadi mulane ulama ora usah GR, kowe ora nabi. Dadi nek nyentuk santri ra teko, trimo aku wae. Dadi sing ngono iku dadi wong iku kudu sadar
Senengane kok madakno awake mbek Nabi. Kulo nu ora seneng, dalam hal ini jen kulo ora seneng wong madakno Nabi. Perkarane kadang kurang ajar tenan. Kulo sering roh keluane kiai, wong gak ngregani kiai. Tak undang ora teko. Tapi biasa Gus, jenenge kiai musuhe akeh, dhisik Nabi dimusuhi akeh koyo Abu Jahal. Sawangane dekne Kanjeng Nabi sing musuhi dekne Abu Jahal. Lha kan iya. Jangan-jangan dekne sing salah. Dekne sing Abu Jahal sing musuhi sing Kanjeng Nabi ya itu kan. Jadi wong itu madakno Nabi yo kira-kira. Kadang wong kan sering kan misalnya kita ngalami sesuatu dengan tonggo biasa kiai digedingi wong kaya zaman Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi digedingi Abu Jahal Abu Lahab. Yo Nabi ku mesti bener sing gedeng mesti salah. Masalah kowe kadang digedingi ya mergo medhit tenan. Kowe dadi kiai yo medhit tenan, otoriter tenan, kakean tingkah tenan. Umat ora kok berleren, Ahad jak ngaji, Senin jak ngaji. Kowe nganggur ngaji terus ra apa-apa lah wong-wong. Mulane kula nu bolak-balik fatwa, kesunatane kiai ngaji arang-arang. Dekne ngaji semangat perkarane kiai. Lah umat. Saiki nek diwalik dekne tukang ngrungokno apa gelem ngaji. Paham? Misale Ruhin kiai, Senin jam 09.00 ngaji, jam Selasa awan ngaji. Rebo ngaji, terus wong do ngelemah ki Ruhin sregep ngaji. Cendekne nganggur pegawai bank yo ora, PNS yo ora. Dagang ning pasar. Ora bareng ngaji jam 09.00 sing teko sithik. Ngomong, "Jak apik ora gelem." Sing bener iso wae cara Allah diwalik. Kiai jeng ajak wong nganggur. Wae wong ngaji dijak, wae wong kerja dijak ngaji. Mulane nek ulama tenan mesti rapati seneng ngaji awan-awan. Perkarane wae jam nopo? Kerja. Nah, ulama tenan. Ya paling sakulan bisa. Jadi kowe ora mesti bener. Ya bener kowe suasanane ngaji tapi ora mesti bener. Kula gadah dalil, bukti kalau teori saya benar, saya pastikan benar. Meskipun ulama lain boleh menentang pendapat saya. Nabi itu nanti ini kula contohkan beberapa hadis sahih. Mu'ad bin Jabal. Ini hadis sahih. Mu'ad bin Jabal itu nak bar makmum Nabi salat asar. Niku mulai fa'amma masjidah qaumih, dados salat i'adah itu salat tertua di dunia Islam. Salat dibaleni kados kula riyen nate salat i'adah itu hampir 4 tahun. Dados angger bar salat ngimami riyen kula zaman teng pondok niku riyen kadang-kadang ngimami teng kos kula terus makmum Mbah Mun. Sakniki lha aku sering i'adah badhe salat mek kangkang ngimami bojo kula, kadang ngimami anak kula. Dados surung ana nggih Mu'ad bin Jabal niku badhe makmum Kanjeng Nabi terus pulang terus fa'amma masjidah qaumih, terus di kampungnya beliau jadi napa? Imam. Berarti kan salat napa? Ya ada. Salat ada iku oleh senajan to asar, mergo ana sebab. Nggih, dadi salat bar asar kan gak oleh nggih, kecuali ana sebab. Nah, termasuk sebab ya ada. Iku mau Mu'ad makmum Kanjeng Nabi badhe niku pulang asar padahal salat asar pulang ngimami napa? Kaume. Begitu juga maghrib. Lah banyak yang salat makmum Mu'ad itu wong sing ontane ditinggal ning Tegal, ning gone alas lah dingon. Ya ana sing kesusu badhe urusan. Nah Mu'ad iku macane Quran suwi. Niki cerita betapa kiai ngukumi orang itu kadang salah. Walhasil saking suwene Mu'ad ku ana tiyang sing mufaroqah, diada tinggal Mu'ad ijek salat dibalap dhewe. Dadi misale kono maca surat Baqarah diselip Baqarah dilawan kulhu ngoten nggih pokoke. Lha wonten iki tenan nggih Baqarah dilawan napa? Kulhu kan otomatis keselip kan? Keselip terus selesai. Ya si Mu'ad ini, sahabat Mu'ad ini pede sekali. Sampai beliau ngendikan, apa kamu lihat apa yang dilakukan orang munafik itu? Mengomentari si Arabi tadi itu munafik karena dia sholat sama saya terus bubar sebelum saya selesai. Itu munafik. Ya, orang Arab kalau ngukumi kan gak basa-basi, munafik. Apa wong Jawa, nara cocok mau muni gendo, kurang ajar, wong ora jelas. Mulane aja kaget wong Wahabi. Orang Arab itu memang gak cukup referensi dengan istilah-istilah. Jadi misalnya ra cocok wong ya musyrik, kafir, munafik. Nah wong Jawa kan gak. Misalnya ra cocok ambek wong sing ngomong bajingan, wong kok ora cocok rondok sedengan ora jelas. Terus misalnya ra cocok meneh ya wong nganggur. Pokoke ora ngindari bahasa-bahasa sing ekstrim. Itu munafik jari Mu'ad. Walhasil terus lapor Nabi. Orang Bedui tadi lapor Nabi, Mu'ad dipanggil.
Itu kata Imam Bukhari, Nabi itu tidak pernah semarah itu. Mu'ad dimaki-maki mbek Nabi, dimarahi. Afattanun anta ya Mu'ad, afattanun anta ya Mu'ad sampai 3 kali. Afattanun anta ya Mu'ad, kowe iku tukang fitnah, kowe iku tukang rusak agama. Inna minkum munafirin. Di antara kalian ngajak agama tapi dadekne wong mlayu saka agama. Yaiku mergo nak salat kesuwen. Kowe nak salat itu maca sabihisme aja kesuwen. Kowe nak kesuwen wong ora seneng salat. Ya itu akhirnya kiai-kiai kata sing salat cepet. Nah, iku ya ono dalile dadi salat cepet iku. Paham ya? Dadi salat cepet itu hadise sahih. Dadi mulane ono ki salat kok kesuwen. Lah nak salate wae kon cepet, berarti ora usah paket wiridan. Apa artine salat cepet nak bariku? Wiridan. Akhirnya akeh kiai ngalim gak wiridan. Bariku sesuk ono sing niru ora ngalim, ora usah wiridan. Ae sembuh iku innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Tapi ana ceritane, kabeh ana asal usul. Iki aja niru aku, goblok nek niru. Tapi aku ora usah niru kowe, goblok pisan ta. Dadi sokoe. Lha niku hadis sahih, inna minkum munafirin. Akhirnya Mu'ad itu sampai berharap aku nganti kepengen Islam saat ini. Sedurunge ra Islam, maksudnya lagi iki aku rasane dimaki-maki Nabi sampai begitu. Artinya ngeten nggih. Ketika Mu'ad mi'arafi salah, ternyata yang salah Mu'ad. Jangan-jangan kalau kita ngaji Senin wae wong ngantor, wong kerja, wong macam-macam samsung awan, masyarakat ra gelem ngaji, Allah bener ora gelem ngaji karena ini ada syariat pengangguran masal. Kowe ra iso komentari wong kok dijak ngaji. Cara Nabi jek sugeng, mungkin kita yang disalahkan karena munafirin wae wong golek dhuwit kok dijak ngaji. Lho salat lu luwih apik timbang salat mek ngaji apik endi? Mbek salat mesti bener wong imaduddin cok. Salat fardu. Amulane kiai-kiai alim itu ngindari ngaji jam kerja. Terus nek ora teko ora usah ditakokno. Sing ora teko ya apik. Sing teko ya apik, sing ora teko ya apik yang dianggap diurusan. Lho tenan nggih, kula bek ngaji teng mriki suatu saat kok Mustofa ra ngaji mboten ngarah kula takokno sebabe napa mboten. Misale sebabe gedeng kula ya sah, gedeng kula ora murtad. Gedeng Nabi kan murtad, nah gedeng kula mboten murtad. Misale sebabe wedi bojo ya wajar. Ayo, sebabe lara sok ben tuwa ya wajar. Misale saiki ora seneng jenengan Gus ya wajar. Wong ala-alam mutaghayyir wa kullu mutaghayyir apa hadis. Ya normal kabeh, apa yang ndak normal di dunia ini. Terus hadis kedua yang diceritakan kalau ini tidak mutawatir. Suatu saat Nabi ngaji tenan mulang teng teras masjid. Ya Nabi Muhammad niku mboten nrimo kiai Nabi tenan. Teng teras masjid mucal. Pas tengah-tengah mucal ada seorang pemuda cuek, nggawa pacul Nabi diliwati. Enggak melok ngaji Mas. Terus ada sahabat yang ekstrim ngomentari sial betul pemuda itu, ada Rasulullah ngaji, dia lewat saja enggak berhenti ngaji. Celaka dia itu. Nabi dengar si pemuda tadi dikomentari sahabat yang ngaji, kata Nabi la taqulu hakadha, kamu jangan komentar demikian. Dia itu bisa saja kerja untuk iffah supaya tidak minta-minta orang, itu sunnah saya. Atau kerja untuk keluarganya, untuk ibunya, itu juga sunnah saya. Dan Allah mencintai orang mukmin yang kerja. Faham ya maksud? Artinya Nabi malah membenarkan pemuda itu yang cuek tidak nopo ngaji. Nah, semenjak itu sahabat juga saling kritik. Lah ini peringatan kayak kiai-kiai sing ngaji awan-awan jam kerja. Wong Nabi mawon ngaji sahabat do liwat tenang ditinggal kerja dadah. Iku nabi tenan. Kowe trimo kiai. Mana kalau sering gujo yo anak aku kiai paling sukses. Lah kok saged Gus? Gus sing ngaji tak lem apik, sing ora ngaji ya tak lem apik. Wonten kiai nek ana jamaah ora ngaji ngamuk-ngamuk, marine tak kandhani kula. Tak kandhani sing ora ngaji luwih bener timbang sing ngaji. Kok saged Gus? Lah ya kowe ngaji ngongkon wong kon apian mbek anake, apian mbek ibuke. Lah sing saiki sing ora ngaji lagi ngomong anake, dadi wis nglakoni. Nek sing ngaji lagi ngrungokno. Akhire mikir, waduh, kok ngono lho Gus? Lah iya sing ra tekone pengajian niku saiki sedang mengaplikasikan ilmune. Lah sing teko iku wong nganggur muk ngrungokno. Dadi luwih dhuwur sing ora teko bener-bener terus. Lah kowe nek ngaji kan mulang, wong kudu ambek anak sayang. Lah saiki sing ra ngaji udah ngejak anake bakso. Berarti wis ngaplikasekno ngaji.
Kok ngono lek Gus? Lho tak latih legowo malah. Dadi kiai sing legowo, paham ya sing dadi kiai sing napa legowo. Lah yang dianteni Islam tuh maksiat, kecuali sing ora ngaji krana demenan. Utawa main oplosan, iku ora bener. Lah iku ora sing dianteni Islam napa mana mong napa maksiat eling-elinge wa daru dzahirul ismi wa batina. Jadi mulane dadi perdebatan ulama usul fikih, apa kita kayak nabi apa ndak? Kalau dalam banyak hal ya ndak, karena kalau nabi itu meskipun ulama warasatul anbiya, kalau nabi itu spesial, orang yang menentang itu menjadi murtad. Kalau nentang ulama atau kiai jangan-jangan kiainya yang salah karena bikin pengajian di jam yang tidak tepat. Seperti Mu'ad tadi, dia ngimami dengan cara yang tidak tepat. Yes kita cocok ra cocok hukum itu udah diomongno. Kalau sering diprotes kiai kayak ngono mari wong wani kiai Gus. Yo ora usah perhitungan ngono kiai kok ora ikhlas, ora usah perhitungan. Pokoke hukum diterangno, ora usah kakean apa? Perhitungan. Kula dereng nate tarawih Ramadan 30 genep nganti sakniki. Tapi aja tiru. Nggih mboten ndelik nggih biasa. Nggih tangga-tangga nggih ngerti kula sering ra tarawih. Tapi wong gak yakin, wong yakin Agus bae ora krana gedeng tarawih. Mesti pisan pindho, Pak. Iku wis sunahe para nabi, para ulama dhisik, aja sampe tarawih iku full, mari kok diarani wajib. Jadi mesti ana bolonge kula loro telu. Tapi kena niru getun Ramadan pisan wae kok bolong telu. Lah kok ya kodho itu tarawih dhewean mbek pangeran jam 3 bengi ta jam 4. Tapi yo kudu ulama guyu mergo ngoten niku ulama iku nggawa umat kathah. Banyak satpam sing gak iso tarawih mergo tugas. Banyak orang yang mergo adol bakso ra iso tarawih. Ana kernet ra iso tarawih. Banyak umat Islam sing kepengin tarawih ra iso tarawih. Nak nganti ulama kabeh majibno tarawih, Ramadan pisan ora tarawih, buangkune Islam apa? 1000 tahun pisan. Lho sing kepengin tarawih ra iso tarawih ku pirang-pirang. Iku nak nganti dadi konsensus elek, separuh Islam mbok hukumi. Mbok hukumi napa? Elek. Iku sirine kena napa Nabi namung tarawih hari ke-6 semenjak iku terus boten tarawih salat teng dalem. Tapi Umar ngerti nak Nabi ning dalem mau menghindari diwajibno. Mulane Umar tetap tarawih jalan terus. Dadi Nabi ne lahiran sahabate terus. Lah zaman dhisik biasa saiki geger. Kok ora seragam, enggak ada standarnya. Bangunnya Nabi PNS tapi ulama karepe saiki kabeh di PNS no kabeh ono napa? Standar BAM. Kabeh riwayat hadis sahih sepakat Nabi sholat pas Ramadan hanya hari ke-6 baru ndelik. Terus Sayyidah Aisyah ngomentari sesungguhnya Rasulullah itu mencintai amal itu, tapi beliau meninggalkan karena takut dianggap fardu, dianggap wajib. Paham sih kalau maksudnya? Terus ini peringatan nggih kula jenengan, aja geman gawe ukuran pribadi. Nggih gawe ukuran apa? Pribadi. Mulane dawuh hikam wong iku ngukumi iku mergo kliru nafsune. Mulane cara hikam kowe tumuk kitab hikam ngritik wong medhit mboten enten. Sak huruf ora tau wong medhit disalahno ning hikam. Mergo cara ilmu tasawuf medhit iku ora ono. Sing ana iku tomak. Kowe iso ngukumi medhit wong sing kira tomak. Misale kula mbek Ruhin gak tomak blas terus Ruhin gak ngekeki kula ora tak hukumi medhit. Mergo kula ora duwe tomak. Dadi kowe ngukumi wong liya medhit iku ngenteni kowe ngukumi tomak, berhubung tomak kecewa darani medhit. Nah kira ada kepentingan kan orang bocah wayu melete sombong, kowe ra ada kepentingan seneng kan gak darani sombong. Barang kowe kepengin untuk perhatian ra nakoki kowe, wah sombong, roh aku ra takok. Lah nek kira ada kepentingan, kowe wong ayu-ayu ning Jakarta kira kenal lalu lalang liwat ra takok kan gak masalah. Karena Anda tidak punya kepentingan. Mulane cara tasawuf sing ngerusak hukum iku nafsu, termasuk ngukumi wong liya medhit ya mergo dhe nafsu. Toma, ana cahayu mbak arani sombong, mergo mbok lamar ra gelem terus kowe darani sombong. Padahal cara pangeran bener cahayu iku untuk kowe musibah kan. Itu kan. Nah begitu juga kiai. Sebetulnya kiai iso mlebu swarga mau santri sitok. Mulang santri sitok ikhlas swarga, ngimami jamaah sitok swarga ikhlas. Terus duwe tomak. Tak rewangi awan-awan mara masjid, jebule makmumku mau telu. Iku malaikat yo janggal, wong 13 dadekne swarga kok butuh telung soft. Akhirnya uring-uringan kan. Desa kene yo apa ora makmur masjid neraka kabeh. Yo kene neraka pisan wong barang ra wajib kok diwajib-wajibno. Wis keben ora jamaah Allah. Wong trimo fardhu kifayah. Supaya ana loro telu ngrameni masjid bengak-bengok ning speaker wis apik. Pokoke ana siare.
Mulane Abdul Qasim Al-Junaidi ditakoki wonten tiyang tengah-tengah kerja. Nak jamaah diamuk majikane, nak ora jamaah kehilangan fadilah jamaah. Jare Abdul Qasim Al-Junaidi sholamun faridan, salat dhewean nek sementing iso nafkahi bojone. Ketika ditanya, bukankah jamaah itu fardu kifayah gini-gini? Aja sampai gara-gara jamaah kehilangan nafkah engko wong nyalahno salat. Orang bisa dibalik kan. Jangan sampai sholat itu jadi tersangka. Nah, misalnya kira iso mergawe pas ngedaro roti, bu mergawe gara-gara jamaah ra iso kerja, terus bujum ngamuk, gara-gara jamaah. Jadi jamaahnya tersangka kan. Jadi kita ini bisa dibolak-balik. Apa nyelametno jamaah, apa nyalipno pekerjaan? Ya pekerjaan. Ya tapi ngono iku ora usah dadi hukum, nek dadi hukum kok wong kerja kabeh ora jamaah. Nah, tapi nak jamaah kabeh ora kerja, semua wong lelaki penganggur dalie. Maaf Dek ya, ini demi syariat Islam sehingga saya tidak perlu. Yo repot. Lah iku pentingnya ulama. Ulama itu yang tahu betul ahwalu Rasulillah, anwa'u tahawuli Rasulillah. Jadi kabeh sing dadi variasine prilakune Nabi ku dia tahu, punya memori. Masyhur kan Nabi ngendikan aku sholat asik. Dawe Nabi aku masuk sholat terus asik. Kepengen fautiluha, aku kepengen dawakno salat. Fa asma'u buka as-sobi, terus saya mendengar nangise cah cilik. Fa atajawwazu fi sholati, terus salatku tak cepetno. Mergo aku saake nak sebagian makmume itu ibunya anak kecil itu. Terus Nabi gawe kaidah idza amma ahadukum falyukhaffif, wong nak dadi imam salat iku kudu cepet. Fa inna fihim ad-dhaif badal hajat, karena di antara mereka ada orang lemah badal hajat yang punya urusan. Misalnya supir bis leren kepengen makmum mergo ana jamaah, imame wengkek macane sawi. Penumpangnya ora miso. Wah kata. Jadi soal wis pokoke ngadul kula lah, pokoke nak hukum ora iso sampe individu. Lah nak kepen salat khusyuk dhewean sing suwi ya dhewean ning omah. Ekspresekno ning salat sunat iku nek ape salat sunat ya jam 10 bengi nganti subuh sak karep-karepmu. Ternyata tenan kan, pas dhewean ra kelar suwi, pas makmum akeh suwi. Mulane kaya imam-imam Malaysia sering digojlok ambek imam Indonesia. Termasuk imam-imam ning masjid-masjid gedhi sing gaji. Mandek man ke salat terus. Jadi per salat itu nilainya sekitar kalau diuangkan tuh 500.000. Pokoknya 1 bulan itu imam masjid di Malaysia itu gajinya 50 juta. Terus nak sing tukang adzan ku piro? Terus sekarang ketemu Kiai Indonesia digojok, mandek man ke salat terus. Perkara tiap salat iku digaji. Ora malah repot kena nganti pangeran pirsa salatem iku perkara digaji. Utawa Allah pirsa salatem perkara makmume akeh. Nek rapati akeh makmum ora pati salat. Dan iki bedane nabi mbek liyane nabi. Dadi eling-eling nggih. Nak nabi ku mesti bener ya. Mulane sing nentang mesti salah. Tapi nak kita sekalipun kiai ulama ana kemungkinan kita yang salah. Buktine kaya kasus Mu'ad tadi, yang disalahno malah sinten? Mu'ad. Terus kalau wau sahabat sing cuek ambek nabi pas ngaji, sing disalahno nabi justru sing ngomentari elek. Nabi membela pemuda itu. Lan eling-eling gitu terus syariat Islam niku pokoke gampang nggih. Basyiru wala tu'assiru, napa basyiru wala tunaffiru, yassiru wala tu'assiru. Dadi pokoke syariat Islam sing gampang, sing ora dadekno wong bosen. Sing nyenengno, sing ora dadekno wong gedeng. Wis pokoke gampang. Kados kiai-kiai alim-alim riyen. Salat kadang kancinge klambi urung bener wis takbir wis. Kadang-kadang yo kukur-kukur wis. Kadang sarungane yo urung bener wis napa? Takbir. Bareng konangan santri ini, Mbah, wau jenengan sholat ketok udele, Mbah. Udele lho orang isore udel. Nah, saking ngalime spontan inna wahala yang zuru ila swarikum wa sadikum wala ila udlikum. Walakin yang zuru ila qulubikum. Oh, ora ndelok klambi, ora ndelok pakaian sing didelok iku ati. Adekne saking mangkle bela awake wala ila udlikum. Wong badune wis kadung ketok napa? Jangan kuno nak sholat tak parah. Kalau riyen sering makmum kiai-kiai sing lugu-lugu ngoten urung dikancingno ya takbir. Nak sholat ora doyani gak meyakinkan carane sholat. Salate mboten napa? Meyakinkan. Ya tapi tiange ikhlas. Timbang semeyakinkan tapi mboten napa? Ikhlas.
Wong mboten delok penampilan, tapi delok napa? Ikhlas. Pemene nak fasae mergo order. Wes malah. Dieling-eling gitu. Terus kita niku kudu ngaji mbek ulama. Terus aja sampai barang ora wajib ku dianggap napa? Wajib. Mulane masyhur. Imam Syafi'i nek ana salat jenazah kok sing teko akeh, ndekne ra teko. Angger takoki kok mboten teko, sing teko wis akeh. Nek wong ra teko ndekne teko. Wae ndekne pantangan ana barang ora wajib kok dikira napa? Wajib. Dadi iku tugase ulama. Kok nek mboten ngoten ki sakake, misale traweh kabeh kiai ulama komentar betapa pentingnya traweh. Berapa saudara kita muslim sing ra iso traweh karena profesi pekerjaan, dia satpam, takut majikan. Dia tukang jaga toko. Dan mereka menjaga toko macam-macam demi syariat Nabi ora nyolong. Coba orang yang jaga toko itu kan ingin nafkahi keluarganya tanpa mencuri, tanpa tomak, tanpa minta-minta. Iku ajarane sapa? Kanjeng Nabi. Hanya karena gak traweh mbok komentari. Sak poso pisan nek gak traweh. Coba sekarang saya tanya, mencari halal itu wajib. Kabeh ulama ijma, thalabul halal itu wajib. Traweh mau sunnah. Makanya ulama harus punya nyali, kadang-kadang gak traweh. Tapi aja delik lho biasa. Tapi aja syariatno. Lah nek ora traweh berarti kayak ngaku ulama. Sombong berarti, Pak. Mulane traweh wae ben gak ngaku. Tapi ulama harus begitu. Kewaning lodangi sitok gak delik. Kuwi ayo wae traweh malah rokokan ya aja rokokan maksudnya aku ben pantes ya. Ora usah traweh tapi ora usah napa? Ya tapi nak cara kula nggih niku wae nggih. Kalau itu terlalu ekstrim ya tetap traweh tapi tunjukkan pada mereka yang sedang ndak traweh bahwa itu ndak apa-apa. Nggih bahwa itu tidak napa apa-apa. Jadi wa ing niki hadis teng Muslim nggih nrungokno kita iki ngeten. Dawuh Sayyidah Aisyah wa in kana Rasulullah la yuhibbul amal wa huwa yad'uhu ma khafata ayyufradu alaihim. Saya bersaksi kata Sayyidah Aisyah, Nabi itu sangat mencintai amal itu, tapi beliau harus meninggalkan karena takut dianggap wajib. Jadi Nabi bawa ngamal, itu Nabi tersiksa betul. Kalau roh tenan gitu, gini riwayat ini rumah tenan gitu. Suatu saat Nabi itu masuk Ka'bah, nggih Ka'bah sing kondang, sing keramat ya. Masuk Ka'bah, beliau itu senang sekali masuk Ka'bah, senang sekali, sangat senang habis haji. Karena lama sekali Ka'bah dikuasai orang musyrik. Terus ketika beliau menguasai Ka'bah, kunci diminta dari Utsman bin Tulhah Al-Hajabi itu. Diminta Ali terus dibukakan. Terus Nabi asik sekali, happy sekali beliau masuk Ka'bah, ditemani Bilal terus sholat di depan Ka'bah. Sholat di dalam Ka'bah. Corong Jawa kaul, saking kaule Nabi ku sholat ning jero napa? Kita ceria gitu, kita asik. Tapi setelah keluar dari Ka'bah, Nabi kelihatan tersiksa, hazinan, kelihatan tersiksa sekali. Ya aluhul Ka'bah, kelihatan tersiksa sekali. Terus ditanya sama Aisyah, ya Rasulullah saat tadi melihat engkau begitu ceria, begitu happy, mau masuk Ka'bah, setelah keluar dari Ka'bah, kenapa engkau kecewa, kenapa engkau kelihatan sedih? Ya Aisyah, saya ini getun, aku itu getun mau sholat mlebu Ka'bah. Nak nganti umatku nganggep iku sunat utawa penting, terus maksa mlebu Ka'bah rak repot. Piye iki jajal? Mulane kabeh ulama akhirnya ada banyak ulama mengatakan mlebu Ka'bah gak sunat. Mergo Nabi getun. Lho ya ana ulama sebenarnya ayo guys. Ayo delok ning takbir kitab sing gede-gede mlebu salat jero Ka'bah gak sunat mergo Nabi getun. Saiki digo kebanggaan pejabat-pejabat iso salat jero Ka'bah, tetep ae tangkep KPK. Ora seneng ngoten niku ben gak melete. Misalnya buka kabar mergo pejabat aja tetap mulai tangkap apa? Jadi jangan kira semua yang dilakukan Nabi itu terus Nabi menganggap itu syariat. Karena Nabi itu tadi, Nabi itu kalau tidak wajib ya tidak wajib. Ini penting kalau aturakan karena kita ini punya umat. Nyuwun sewu, kula niku kiai, ya anak kiai roh tenan. Wong tangga kula niku sing kerja teng Malaysia niku kadang dadi buruh PRT, kadang seorang ibu-ibu buruh ning Hong Kong. Ape salate pamit ning Thailand terus colong-colongan. Banyak saudara kita sing ape salate colongan. Kula gak ada santri ibuke niku kerja teng Cina, ya ora rasane ngoreng babi. Nak esuk Ahad kon ngetero anake teng gereja. Niku hasil kerjane dingge ngirimi anake mondok. Terus ke ngukumi piye? Jajal wajibno traweh wong salat fardhu nyolong kok mbok wajibno napa?
Kowe ora roh rasane dadi kiai apa kiai debutan yang ngene iku nak fatwa iku ora roh rasane probleme napa umat. Nggih nak padha kula nganti nangis, Gus, kula nu kerja teng Cina, kadang nggih goreng babi, kula nak akad kan ngetero anake teng gereja. Tapi anak kula mondok teng jenengan. Niku hukume kula sepundi? Piye ape mbok hukumi, mbok kon tarawih. Iki kula jawabe nggih, mumpun wae niku dilakoni donga sing ben wonten jalan keluar nggih. Hukume nggih mboten enten wong darurat. Wah ini dilakoni riyen nganti ana jalan keluar. Nah, cara kula Abu Rizal Bakri tak akan kerja gen kula. Tapi misalnya kula Abu Rizal Bakri kula ora iso mulang Quran, mulang hadis. Mergo sibuk musuhan mimpin Golkar. Akhirnya kan enggak ada pilihan. Kula nggih kula Abu Rizal nggih. Abu Rizal. Bahkan kula nate nangis gak ada santri niku. Ibuke nu kerja teng Malaysia tukang cat. Nggih gelantungan teng tingkat. Tuh anake nggih nganti kasil ngalim. Anaknya mondok di situ kiri, setelah itu di saya. Coba. Ayo nang kontraweh. Kowe semangat ngongkon traweh piye ke imame? Nggo ngarep terus miyak nggo guri macem wong ngenteni. Sedhem terus wong gak baris. Bangsa wong macem ku semangat, pancen bangsa wong macem iku ana watuk barang pe teko barang was. Gaya tok. Mulane kula seneng mbek Imam Bukhari wong alim alama nak salat ra tau ngimami anggere nang masjid Irak ku manggon pinggire saka terus makmum. Imam Bukhari bener juara ngimami. Giling-gilingan bahwa ulama itu udah harus gagah-gagahan dadi napa? Imam. Manggon ora saka. Bareng salat bar imame nyucup iku sapa? Hadza huwa Shahibul Jami' Al-Bukhari iki ngalim-ngalime wong sing di kitab Jami' Bukhari. Yes ngoten tok. Baru gue mirip Imam Bukhari. Jadi riyen ulama itu menjaga keikhlasan sampai begitu. Saya itu seneng diperhatekno wong ngenteni kuwabe terus dhewe wong mirip terus ngimami. Umat ini macam-macam. Paham gitu terus umat sing soleh-soleh sing saiki tahta qabdil kufar yang saiki di bawah rengkuane wong kafir ku pirang. Mulane wonten pertanyaan kula nate ditanya sama ketika sejarah Cheng Ho napa? Laksamana Cheng Ho sing teng Sampokong Semarang nih. Itu dulu ketika beliau di Cina, itu kan ada silsilah sampai Rasulullah yang ditulis di Masjid Sampokong. Ketika dia di Cina itu enggak memperlihatkan Islamnya sampai jadi panglima. Andai kan dia memperlihatkan Islamnya maka enggak akan punya karir militer. Walhasil ketika dia mendapat tugas ekspedisi itu membawa pasukan 80 berapa gitu kapal besar itu. Terus dia ketika masuk Asia Tenggara mulai masuk Indonesia niku ngetokno Islami. Semua pasukannya dipimpin ala Islam, dijak bangun masjid di Semarang, di Surabaya, macam-macam. Ngetokno Islami. Terus para peneliti itu tanya saya, Pak Ba, apa memang ikhfaul Islam itu boleh, menyembunyikan Islam itu boleh? Karena buktinya Cheng Ho itu ketika di Cina tidak memperlihatkan apa? Islam. Ya saya jawab, saya tidak punya hukum tentang itu. Tapi kalau sampean tanya tarikh, saya punya. Karena ini tidak baik difatwakan secara hukum. Kalau baleni malih, ada masalah yang tidak baik difatwakan secara nopo hukum. Tapi kalau sampean tanya tarikhnya, saya punya. Apa Pak Ba itu tadi? Abu Dzar ketika Nabi minoritas. Abu Dzar itu orang pedalaman. Ketika Islam masih minoritas, kata Nabi, ya Abu Dzarin, kamu menyembunyikan Islam kamu saja, jangan memperlihatkan apa Islam. Nanti kamu dicincang sama umat kamu, sama kaum kamu. Nanti setelah saya menang, baru kamu boleh memperlihatkan apa Islam kamu. Sehingga dalam tarikh ya ada ad-da'watu sirron, apa ad-da'watu sirron, salat sembunyi-sembunyi. Lah itu hebatnya Rasulullah. Rasulullah sing ahabbul khalqi ila wa tahu ngalami salat sembunyi-sembunyi. Nggih mboten? Nabi Muhammad itu kekasih pangeran nate ngalami sholat sembunyi-sembunyi. Begitu juga awal-awal Islam. Karena sampean saiki takok. Tapi saiki Islam wis kuat, sembunyi ya ora oleh, Gus. Kuat anak kuwe mergo wong akeh. Lah saiki saudara kita yang di Hong Kong, di Timor Leste, mungkin di Australia. Paham ya? Macam-macam. Mulane sing apik ku anut ulama sing ijek jujur, pokoke riwayat itu diterangno, kejadian-kejadian sing dialami umat sahabat diterangno. Wis ora usah intervensi, pokoke ngono. Mulane
Saya katakan itu tidak baik difatwakan secara hukum, tapi ada padanan sejarahnya. Ada padanan sejarahnya. Paham ya? Mulane akhirnya walhasil Nabi ku ninggalo qiyamul lail di masjid, tapi Umar ngelakoni. Ketika Umar dibantah, ya Umar kenapa anda sholat qiyamul lail secara berjamaah? Bukankah ini bid'ah? Jadi riyen Sayyidina Umar nanti dituduh napa? Bid'ah. Mulane kita mau kiai dituduh bid'ah wis menengahe wong Umar sing sahabat dituduh napa? Bid'ah. Jadi jawabe Umar ya enak. Umpama iki bid'ah ya bid'ah paling apik bid'ah iki. Cara wong saiki anu bid'ah kok disifati apik. Sing dituduh bid'ah ora Umar tok, Kanjeng Nabi pertama dadi nabi ngajak wong Islam wae Abu Jahal ya dituduh bid'ah. Mulane kena dituduh bid'ah tenang ae Kanjeng Nabi ku nate dituduh napa? Bid'ah. Tapi Nabi ra didalili wa kullu bid'atin dhalalah. Mergo lho nggih tenan. Sampeyan apal Quran niku wonten ayat ma ya'tihim min dzikrim mir rabbihim muhdas. Muhdas itu maknane apa? Sing dianyarno. Mulane Kanjeng Nabi ketika dituduh bid'ah terus ngendikane kul ma kuntu bid'am minar rusul. Aku iku ora bid'ah. Dadi Nabi tau dituduh bid'ah sampai diwahyani Allah, "Qul ya Muhammad ma kuntu bid'am minar rusul." Aku iku ora bid'ah. Mergo sing darani bid'ah iku barang anyar. Barang anyar sing ora ana kembarane disebut bid'ah. Lah Nabi dadi nabi ora ana kembarane disebut bid'ah. Umar gawe traweh ora ana kembarane disebut bid'ah. Terus saiki wong rame-rame anggere gak ana persis nabi disebut iku sak goblok-goblokan niku sak kalah-kalan. Bid'ah ngeten sampeyan tak terangno. Bukan karena saya orang pesantren mboten. Saya itu lebih hafal banyak hadis timbang sing sithik-sithik nuduh bid'ah. Bid'ah itu begini loh. Bid'ah itu yang mesti dolalah, yang mesti sesat. Itu mastadomat syariah yang berhadap-hadapan dengan apa? Syariat. Tapi jika bid'ah itu menguatkan syariat, maka tidak musuhnya syariat, tapi bagian dari syariat. Jadi bid'ah yang dolala itu yang istodam itu berhadap-hadapan. Mulane diarani Saddam Hussein, Saddam Hussein bapake jenengane iku Saddam. Saddam maknane tukang nyeruduk. Lha iku bapake kasil ketika anake dadi Saddam Hussein itu tukang napa? Nyeruduk. Wong Arab nak darani tukaran Saddam. Istidam maknane apa? Benturan sing keras napa? Istidam. Nah, sing diarani bid'ah dolala iku sing berhadap-hadapan istidam, berhadap-hadapan sama syariat. Nak trimo gesekan utawa saling bersinergi utawa saling menolong itu tidak bid'ah. Nggih dalile gampang begini, ini hadis sahih. Kula mboten bela NU ya ora bela Muhammadiyah, ora bela siapa-siapa, ini cerita ilmu mawon, cerita ilmu. Ndak ada yang saya bela. Sahabat nate, ini hadis sahih. Ada sahabat setelah i'tidal. Nggih setelah napa? I'tidal. Sama nak i'tidal ngafatno napa? Misalnya Rabbana walakal hamdu terus mil'u samawati wa mil'ul ardi. Ya mil'u ya bid'ah, Nabi macane mil'ah. Kabeh riwayat tuh Nabi macane mil'ah. Mulane kalau dia anak jenenge mil'ah tasbihah mergo Nabi macane Rabbana lakal hamdu. Hakadha fi jam'i riwayat bi fathil hamzah. Terus jare Imam Nawawi wa jaza raf'ul hamzah ala annaha sifatun. Lah kebetulan kiai Indonesia ku nahune ku seneng sing gampang dadi Rabbana lakal hamdu mil'u samawati mergo dadi naat ku nerkipe luweh gampang, tapi riwayate mil'ah. Berarti nak riwayate mil'ah macam mil'u. Beda, ya repot. Itu yang konsensus, yang normal. Tapi ada sahabat bacanya tidak begitu, banter pisan. Rungokno tenan nggih. Alhamdulillah hamdan katsiran thayyiban mubarakan fi. Setelah sholat selesai Nabi itu aqbala biwajhi, Nabi balik kanan terus tanya, "Ayyukum?" Yaqulu hadil kalimah. Siapa tadi yang ngelafatkan kalimat itu? Buat itu sahabat diam semua karena sadar ini kalimat kalimat masalah, ini enggak ajarannya Nabi. Kalimat kreatif. Wah, enggak, diam semua sahabat. Pas diam semua terus takut sekali, terutama yang melafatkan takut sekali. Terus Nabi akhirnya dawuh, "Enggak kok, enggak ada masalah. Saya tadi itu kaget saja, ada 12 malaikat yaqtadiruna ayyuhum yaqudu awal. Saya tadi kaget saja ada 12 malaikat yang rebutan kesusu nyatet di sing paling dhisik nyatet. Mergo begitu indahnya kalimat itu." Wah, akhirnya sahabat anada ya Rasulullah.
Ndak, artinya kan ada kalimat kreatif yang enggak diajarkan Nabi dan dibenarkan Nabi. Paham ya? Kalau baleni Mas, ada kalimat yang enggak diajarkan Nabi, bahkan Nabi kaget karena merasa itu udah enggak diajarkan, tapi dibenarkan Nabi. Mulane kula yakin umpama Rasulullah pirsa kula ngaji terus sampean do gawa kitab, gawa pulpen ya seneng mawon. Ora iso dibid'ahno. Nabi ora iso nulis berarti gawa pulpen bid'ah. Oh, Nabi ora tau gawa Jalalain. Nah, Nabi gawa Jalalain berarti Imam Suyuti sedurunge Kanjeng Nabi, ya malah masalah kan. Apa meneh gawa Samsung malah ora tau. Mosok Nabi Androidan kan enggak karep. Aneh-aneh. Mulane ada ono mantasabbaha biqaumin fa wa minhum. Mergo wong nyerupani kaum berarti fa wa minhum. Ku nek ana sing kiai sing rada cangkem elek nanya, berarti nek wong kafir kelambenan, ojo kelambenan. Mergo ben gak serupa mbek wong kafir. Kabeh serupa terus dianggap padha wong kafir, saiki nek wong kafir kelambenan, kira usah kelambenan. Nek wong Yahudi di dhuwit, kira usah di dhuwit. Suwe-suwe nek persis nek wong Yahudi abekan, kira usah. Ora usah kono berlebih, kok angger mirip iku. Bid'ah Yahudi. Kulo nggih sering debat wong ekstrem. Maksudnya logika. Terus kedua riwayat ini juga di hadis sahih. Ada sahabat entah saking gimana ndak tahu saya. Iso dicurigai lah saya. Pokoke mati urip nak ngimami kulhu, rakaat ula ya kulhu, rakaat saniyah ya kulhu. Sampai Syariah satu kontingen yang dipimpin sahabat itu bosen. Mergo tiap salat iku kulhu. Notabene kulhu kan ibu rakaat ula tok, tasaniyah tok iku ula ya kulhu, saniyah kulhu. Ya mati urip kulhu. Berhari-hari padahal dia itu imam Masjid Kuba. Akhirnya sahabat-sahabat yang ngerah Quran itu komplain, ya Rasulullah, ini orang itu setiap sholat kok baca nopo kulhu. Itu gimana ya Rasulullah? Ternyata terus saluhu, kata Nabi ini di hadis sahih, saluhu, coba dia tanya. Dihadirkan ke Rasulullah, kenapa kamu kalau sholat kok selalu pakai kulhu? Jawabnya pemuda tadi, li anha sifatur rahman, karena dalam kulhu itu hanya ada sifatnya Allah. Tidak ada kepentingan kulo, kepentingan sinten-sinten, li anha sifatullah. Fa uhibbu an aqra'ahu. Makanya saya senang membaca kulhu. Terus kata Nabi, akhbirhu fa innahu yuhibbu. Kasih tahu dia Allah itu mencintai dia. Oh, itu kan bagus sekali itu. Gak usah tabarok kulhu. Ndak, artinya itu kan tidak diajarkan Nabi kan, selalu kulhu itu udah ajarannya, dan tidak pernah Nabi itu selalu kulhu. Tapi ada orang kreatif selalu kulhu juga sama Nabi dibenarkan. Ya nggak bisa kan kamu pakai definisi bid'ah itu yang selalu pernah dilakukan Nabi itu tidak bid'ah sunnah, kalau nggak pernah dilakukan Nabi bid'ah. Tidak bisa seperti itu. Apalagi kalau kamu ngaji usul fikih, wah malah ketoro nak sing sidik-sidik nuduh bid'ah malah salah. Usul fikih malah nama-namani hadis itu diganti. Misalnya ngaten niki sing persis teke hadis kula nu apal. Ittaqun nar walau bisyikki tamratin. Ketika Nabi cerita praharan neraka, pokoke neraka iku repote ra karuan. Fattaqun nar walau bisyikki tamratin. Neraka iku iso mbok wedeni, iso mbok lawan senajan to kelawan sak sigare kurma. Sikun niku sigar ayo, tamrin kurma. Mbok kamus paling goblok maknane tamrin niku kurma. Saiki kira sedekah ambek beras. Apa ana hadise Nabi walau bisyikki aruzin. Tapi ulama usul fikih nafsiri bisyikki tamroten bikutin, pokoknya kut makanan yang jadi pokok di daerah situ kok mbok sedekahno iku termasuk tolak neraka. Dan aku anut sunah Rasul kudu persis berarti kudu kurma. Terus Nabi nate dawuh la tahkiron najaratun lijaratiha walau firsana satin. Ki aja geman nyepelekno sedekah senajan to sak sampile wedhus. Terus kowe nak nyembelih pitik ra usah sedekah mergo mboten wedhus. Yo ora ana ulama manuk. Makanya ulama usul fikih itu langsung diingeti. Nabi mewajibkan zakat ning tamer. Berarti Nabi wajibno zakat ning kut, ning makanan sing dadi makanan pokok. Dadi kata tamer digenti kut maknane. Berarti di beras wajib zakat. Lah nak nuruti persis Nabi berarti beras ra wajib zakat. Mergo Nabi ra tau zakati
Yo kacau kabeh mbok antem kromo ngoten. Tapi ya kita ya aja terus musuhan terus biasa mawon. Kula ge biasa kaya ora ono apa-apa. Wong kula sing alime biasa. Kula dituduh bid'ah tenang mawon. Arti tenang mergo tak anggap wis biasa mawon. Nabi mawon nanti dituduh napa? Bid'ah, ora usah semangat, hujah ahli sunnah. Ora usah hujah, biasa mawon. Tapi saya pastikan bahwa ngoten niku biasa. Mulane kula suwun nek sampean dadi kiai, dadi ulama aja geman moni wong Islam sing lagi susah. Iki wae misale traweh biasa, nek takoki tiyang traweh sunat ya sunat, Ramadan pisan ya traweh. Lha tapi tiyang niku mboten traweh padahal ngeten-ngeten. Ya apik nek dene menawa apik ra traweh waya mergawe sing ngoten. Sebut itu jenengan ngendikan kok ora jelas. Ya ora jelas kowe malah dadi pangeran ngger wong ape mbok hukumi omongi ngono. Nah, cara bapak riyen ngoten, nang ana wong brengkel bapak ngoten. Mbah aku dhewe ra pangeran dadi ora mendesak ngukumi. Lah aku pangeran tak hukumi, ora pangeran ada ngukumi barno ora wis dari bapak. Nah, kita ini kan ndak Tuhan, ngapain toh mendesak ngukumi orang lain? Kita tidak ahkamul hakimin jika kita. Kan kita ini anak analis, tukang analisa iku mergo hasud, mergo drengki. Mergo kowe lagi dadi imam, dadi nak sing traweh sithik keberatan. Jajal kowe di rival kiai sing kiai ku sing makmum sithik terus kowe seneng. Wong langgar iku sing makmum sithik, pancen ra disenengi wong kiai ku. Nek sing makmum aku akeh, pancen mbok ancam ra akeh. Wabe mbok ancam. Mulane kula niku biasa traweh nek teng langgar kula padahal langgar kula niku paling kathah sing traweh. Tapi iki sene tak gandhen mak. Nek wonten udzur ya mun traweh mak mun dipeksa. Mosok Gus Ramadan pisan gak nek wonten udzur ki prei ya ngono. Ya perkara niku khase ulama iku aja sampai wajibno barang sing mboten napa wajib. Itu berat. Nggih napa? Berat. Nah, mulane iki sirine kena apa Rasulullah gak tahu azan. Dadi azan be imam ku apik. Azan. Nah nek nuruti sunah Rasul lah. Nak ngono ora usah azan, mergo Nabi ku ora tahu. Azan. Edan kabeh sak donya. Lah nek kepengin persis Nabi ke jogeman azan, mergo Nabi gak tahu. Ada. Jadi nak terus kowe aja dadi makmum mergo Nabi ku dadi imam. Terus piye donya ana iku terus dadine. Mergo alasane sunah Nabi. Ane kula suwun biasa mawon nggih, sementing aja maksiat. Mun nganti kula sing dilarang Islam niku maksiat. Mane kula gadah guru nek ana santri tirakat poso mboten seneng. Sing penting aja maksiat. Kowe tirakat terberat ku sing penting aja napa? Maksiat. Barang-barang sunat itu dilakoni ya kena ora ya napa? Mulane jare Imam Nawawi, hadis paling jelas ning liyane kewajiban hadisul Arabi. Iku wong Arabi kan wong goblok. Baru kaya goblok nak takok vulgar. Ya Rasulullah, saya ini mau tanya kamu. Kamu jangan tersinggung. Jadi dia datang dari Bedui ditakok, "Ayukum Muhammad, sapa di antara kalian Muhammad?" Terus dari sahabat-sahabat sing paling ganteng. Dia takok, "Ya Muhammad sik jangkar den. Saya ketemu sama utusan kamu." Terus utusan kamu bilang, "Katanya kamu itu Rasulullah." "Benar ya kamu Rasulullah?" "Iya, saya Rasulullah." Gak kurang ajar tuh ya betul. Terus kata utusan kamu, katanya dalam aturan agama kamu itu saya harus sholat 5 kali ya satu hari. Iya. Pas 5 kali ya. Dia sumpah, "Wallah la azidu ala dzalik wa la angkus." Demi Tuhan saya tidak akan nambahi dan tidak akan ngurangi. Tiap Nabi nyebut. Dan puasa Ramadan, iya. Enggak ada yang lain, enggak, yang wajib hanya Ramadan. Demi Tuhan saya tidak akan ngurangi dan tidak akan nambahi. Kabeh pokoke dinyang pas. Pokoke kabeh dinyang pas. Dari itu mulai tentangnya. Tapi dawuh Nabi apa? Aflaha. Jadi orang itu bejo, wong iku dakhalal jannah. Padahal janji la azidu ala dzalik wala angkus. Tiap diwarai Nabi, demi Tuhan saya ndak akan nambah, ndak akan ngurang. Nanti sampean aja niru kula magrib ya pas, isya ya pas. Kula sering damuk bojo kula, "Gus, ulama mbok qobliyah tabadiyah." Aku iku dhek eling hadis Arabi. Tapi sampean aja niru kula. Tenan kula amun tiru mboten sae. Tapi kula ya ora perlu niru jenengan. Dadi itu kan itu bahaya kalau saling niru itu
bahaya. Kalau saling niru artinya kan KW kan. Kalau KW1, KW2 kan masalah. Jadi enggak usah saling nopo niru. Terus tenggene Thariqah Mulamatiyah itu dulu ada Thariqah era Imam Sa'roni sebelumnya. Makanya di Manaqib ada ya Mulamatiyah. Itu ada Thariqah orang-orang soleh yang enggak pernah sholat qobliyah. Gara-gara dia itu hidup di satu komunitas sama masyarakatnya itu pekerja. Dia hanya sholat fardu saja. Tapi dia jadi wali. Gara-gara mensyariatkan tolabul halal itu fardun ala kulli muslimin. Sementing wong do kerja golek rezeki sing nopo halal. Saniki walian, wong korupsi bangun masjid, bisnisnya gelap apa ya senengane umroh. Dadi tolabul halal rapati diperhatekno, tapi sunnate artis rezekine komblodor yang kok hasilnya tinggal umroh. Macam-macam. Sunat-sunate digebut. Iku wis mbok alam sungguh di sepuro pangeran. Mergo cari ruhen nak ayu pantese kok ora disiksa Gus perkara. Kula cek eling kula di kanca santri niki santri jan santri kula. Oleh kadang iki wong ya bener. Dene delok film-film Amerika lho, film-film kados. Dene senengane delok film barat, kados Titanic, Sandra Bullock, senengane delok film. Pas iku perang Irak. Dene ngakoni mek ngaji kula, santri kula. Gus kula badhe jujur mbek jenengan, tapi ampun seneni. Tiyang Madura. Dadi nate melok ngaji kula teng mriki, ngaji mahal riyen. Apa, Jeng? Kula nak ndelok Jos Bus, Gus. Iku kowe tok kafir harbine, Gus. Tapi nak ndelok wong kafir ayu bintang-bintang film kok koyo ora harbi, Gus. Lek ora ngajar. Ternyata, Gus, ngukumi harbi yo butuh elek barang, Gus. Ya kita ini kan punya nafsu. Punya apa? Nafsu. Ya mulane nak kowe ana pembantu, kok mecahno piring. Iku mbok amuk mesti ra krana pecah piringe. Mergo wis mecahno piring mbek elek. Paham ki? Kowe iso ngamuk wong ayu. Mecahno piring lah. Lah saiki lho Mustofa wis iso bayar lho guyu kok. Artine ngene, ketika kowe dedale, kenapa mus pembantu mbok amuk? Lah yang nyekel piring hati-hati Gus ana tamu mecahno piring. Mesti mbek elek. Mergo umpama sing mecahno wong ayu, sing kowe berharap cintanya, kowe iso ngamuk. Berarti salah mecahno piring ta eleke? Eleke cuma kowe bebas sok suci, salah ya krana mecahno apa? Piring. Ya gak usah munafik akoni. Iku nak jenenge manusa. Tekan nyebut alasan wae kadang bodoh. Saiki ana wong katokan cekak numpak GL, cahe wayu numpak cekak, numpak GL. Terus kowe anake sapa? Wong kok luput suwuk. Mergo ora dulur. Ora keluarga. Jajal iki misale anak. Gusti jaran sepurane sing jembar. Padha salah, tapi hukume beda. Kowe nak rawuh bocah nom ning perapatan ganggu wong liwat kan muangkel. Bocah ning perapatan ganggu wong liwat. Suatu saat kiai itu dikabari niku wonten putune jenengan. Muga-muga di sepuro pangeran. Piye wong padha ning perapatane bareng krungu putune. Lah itu sing dialami Nabi Ibrahim alaihis salam. Jadi Nabi Ibrahim kalau cerita niki cerita ben nggih pelajaran nggih jenengan bahwa kita meskipun nahi mungkar itu mesti ana nafsune. Nggih nahi mungkar wae ana napa? Nafsune. Nabi Ibrahim ini cara kitab hikam nggih. Ning gone bab tiang sing mukasafah kok gak di rahmat alilahiyah itu dianggap maring rusak Islam. Nabi Ibrahim diangkat pangeran ning alam malakut. Bareng diangkat pangeran ning alam malakut dipertontonkan sama orang-orang yang tukang maksiat. Terus Allah tanya Ibrahim, menurut kamu mereka yang tukang maksiat diapakan? Bunuh saja ya Allah, karena mereka makan dari rezeki engkau tapi maksiati engkau. Mbak pangeran dituruti dipateni. Sampai 3 kali kejadian, ya maksiat itu mulai zina macam-macam lah, pokoknya yang enggak bener-bener. Mbak pangeran dituruti. Suatu saat walhasil Nabi Ibrahim itu kok nyembelih anaknya Ismail. Anakmu sembelih Ismail. Protes Nabi. Huwa samratu fuadi, itu buah hati saya Gusti. Kok kon jenengan kon nyembelih ku piye? Kowe keberatan nggih keberatan Gusti niki anak kula. Jawabe pangeran, kowe gak eling zaman tak angkat ning alam malakut. Nek ana wong maksiat ngene-ngene mbok kon mateni tak turuti. Bareng aku ngongkon kowe kok mbok pikir. Kowe pas ngongkon aku ora tak pikir, ora usah ngongkon kowe kok mbok pikir. Terus Ibrahim jawab, "Lah niku anak kula Gusti."
Wong-wong iku ya kawulaku. Sama aku gak gelo ke usul mutan mateni. Lah saiki ketok. Benere cerita hikam iku ketok. Ayo jajal ke saiki misale muangkel mbek wong kecewa perkarane ra sopan macam-macam. Terus krungu jebule wong iku anake wong sing tau ngutangi kowe. Sepuntene mboten ngertos nun anake jenengan mesti. Sulaya janji yang ngono, misalnya Ruhin janjian mbek aku, sesuk dina apa Hen? Selasa ya. Hen sesuk jam 7 tak jak metu-metu Hen. Ruhin gak teko. Miso-miso Ruhin mbek kiai ini nyulani janji ngene-ngene. Perkarane Ruhin salah nyulayani janji, gak tepat waktu. Ngamuk aku. Tapi mesti Allah ku pirsa, plus aku ora diutang Ruhin. Misalnya aku diutang Ruhin 10 juta, meneh dak nyulayani janji. Wes ora apa-apa kabeh gak nagih bener ora iku. Lendak kita menuso mesti ana sebab sing di luar iku. Kowe iso ngamuk wong sing ngutangi kowe, Mas. Sekeliru lah wis. Jadi aku ngamuk Ruhin nyulayan janji plus aku ora diutang ke Ruhin, dadi iso ngamuk. Nek diutang padha wong elek nyulayani janji kowe iso ngamuk, nek wong ayu kowe iso ngamuk kan. Lha iku menungso, lha iku sing dimaksud uangku mesti dihadzun nafsi. Mulane Sayyidina Ali nate muangkel mbek wong kafir bareng ape dibuwacok, wong kafir yang ngidoni Sayyidina Ali, kena raine. Melayu Sayyidina Ali. Iku pancen wong kondang tenan Sayyidina. Ketika ditanya, "Ya Ali, kenapa kamu ndak jadi bacok?" Pas ape tak bacok mergo dekne kafir, dekne ngidoni aku. Akhirnya aku emosi, terus aku melayu. Mergo nek aku bacok dekne berarti intisarane nafsi, berarti aku nuruti egoku tersinggung diidoni raiku. Weh iso kowe. Jadi mau sido bacok, mergo aku bacok saiki khadzun nafsi. Wong aku mau perang tanding demi la ilaha kalimatillah, bareng wis wong kafire kalah ngidoni Sayyidina Ali. Melayu malah Sayyidina Ali. Ketika ditanya, "Kenapa ya Ali tinggal bacok gak sido?" Aku mau meh bacok mergo dekne wong kafir sing lecehkan Tuhan, tapi mau ngidoni aku. Aku kuwatir bacok dekne krana intisoron li nafsi, demi membela egoku. Wis ilmu ngene iki saiki sentek wis bar wis. Sebaris tutup. Sebaris tutup. Aku lho sing maklari tak urip-urip. Kula tak urip-urip. Ya tepak-tepakan ya ana sing percaya ana sing ora wis macam-macam, tapi niki ilmu. Harus Anda dengar. Mbok angen-angen ya bener. Kowe iso gak ngamuk wong sing tau ngutangi kowe iso. Wis layani janji lah. Mane nek ana wong kok pembantuku kurang ajar ngene-ngene mbok omahmu. Kowe wis ora usah gorohno, tapi kowe langsung bayangno mesti rayu. Mergo nak wayu dekne berharap cintanya iso ngamuk. Lane ngono kiai kok ngamuk santri nemen-nemen, mesti kowe kurang salam templek. Iso kowe ngamuk wong sing jasane akeh. Wong kowe ya manusa. Ora iso. Bener ngamuk aja tenanan, misale Ruhin nyolani janji. Wah, sarap tenan khim kowe wis jak dinteni kok aja tenanan, mesti tenan ngamuk wis biasa ae. Skriting nyolani janji ngono tok bar wis ora usah berlebihan. Paham gitu, sing hati-hati gitu. Terus kita niku meskipun nahi mungkar, meskipun amar ma'ruf sing hati-hati. Mergo kita gak lepas sangka nggawa khadzun nafsi. Mulane Sayyidina Ali niku masyhur ape mateni tiyang kafir bareng tiyang ngidoni piyambake malah ra sida. Mergo kuwatire bacoke mergo khadzun nafsi. Nggih wau terus niki eling-eling niku dawuh para ulama. Aja geman wong dipandu ambek khadzun nafsi. Mau kowe ngongkon semangat jamaah iku jangan-jangan mergo kowe imami. Lah nek kowe misale posisi ora imam, engko nang rapati semangat. Ngobrak-ngobrak wong napa? Jamaah. Engko ora nrimo ngono wae. Iki nyatane tenan bareng imame genti ngono. Ana tangga rapati jamaah, rapati gedeng, kaya ora apa-apa. Tapi zaman imame kowe nek ana tangga ra jamaah sentimen ngombe aku, tapi bareng imame genti. Ora wong raja mak gak pati gedeng, perkarane ndekne mboten napa. Engko nang ngono. Ada meneng to, mergo akeh sing ngono, paham ya. Mulane sing hati-hati. Fal yahdharil ladina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum adzabun alim.